Mugi mangke hamba bilih dumateng panjenengan para tamu undangan ingkang samangke kepareng manunggal raos serengan kanca-kanca campur sari caos pisumbang utawi paring pisumbang sasana mangke dipun aturaken dumateng panjenengan ingkang samangke badhe kepareng ngaturaken lelagon utawi tetembangan wonten ing sasana panggung pagelaran wonten ing sesen ingkang sepisan menika amargi mangke ugi wonten bintang tamu ingkang sampun kondang kaluka misuwur saindenging Nusantara Mas Jo Klitik Jo Kluthuk menika diajeng via kala wau sampun ngaturaken wujuding lelagon menika tembang kangen menika nyobi sawijining waranggana menika Mbak Via kersane istirahat rumiyin tanggapane ndak tahu prai belas tapi Bapak Suyak niki nggih mawantu-wantu Mbak Via dalu menika kedah saged rawuh ngaten nggih nggih diajeng ngeloli persiapan menika kagem nambaraken swasana wonten ratrikan menika nggih tokoh budaya sadaya hadir matur sembah nuwun tokoh-tokoh budaya tayub campur sari jaranan diajeng loli menika tembangipun nderekaken sliramu nggih nggih lewung nggih cocok sepisan oleh matur kepada nuwun menika saking Moneta Audio nggih Moneta Audio luar biasa jan kaya Ramayana Surabaya luar biasa sing ngiringi biasanya Palapa sone jan Buk News apalagi syuting yang sudah kondang kaluka misuwur saindenging Tulungagung Jawa Timur Mas Gontring video syuting luar biasa matur sembah nuwun. Terima kasih ya Mas saya sudah disorot di sini ya. Oke diucapkan dulu buat yang hitan siapa Mas Bayu? Yang Kitan? Yang Kitan, waduh ini terterai. Sing tertera mek Pak Suyak tok iki. Masa Pak Suyak Kitan? Napa Pak Suyak ingkang Kitan? Mboten, Pak Suyak luar biasa. Pak Suyak di saintoro Tulungagung Trenggalek Karesidan Kediri gondang asmane. Pak Suyak juragan sapi warung. Engko sing ngondang neneh Jo Kluthuk iki nggo. Wah luar biasa sekali ya. Bagiane Jo Klitik Jo Kluthuk. Heeh, siap. Gen gayeng suasana. Nggih. Diajeng loli, monggo. Iya, dikasih tempat campur sari bersama Maharani Music. Senggaane jan banter, Bu. Niki wau nembe diisi kali soto. Kurang apa, Mas?
Kurang kopi? Oke, pripun Bu? Udah soto. Yo sanggep saja soto ya. Dilajengaken Bu nggih. Sabda pandita ranku mring sliramu sadya ing sisihku mugi Gusti nglilani tresnamu kino ati. Sepisan ketemu uang bagus dadi lagu roda ati rintan siang dalu Kinorban jiwa raga Nundang rasa Tumete sing kalbu Ler ngoyahi segara Datun bisa ngulusi atimu Suing kawanku ngenteni Lewong nengah Tiku ento jampi Dadya ati sawiji Senadyan apa tak lakoni Wah, ape soto kabeh. Pripun Bapak? Kademen nggih, Bu. Sebentar lagi juga hangat Bapak, santai ya. Sabda pandita ratu mring sliramu sadya ing sisihku mugi Gusti nglilani tresnamu kino mati. Injih, sampun. Tembangipun lewong nggih Bapak nggih. Rina sasaya kang rasa karo sora
ati ngenteni kapan sumanding sihmu ratririn noso rino rino diajeng loli sing dadi pepujane atiku wong ayu. Tonton. Iki jane aku memang ndak pengen gandrung, lek tak gandrung caire lali ya. Oh. Cakepane. Ya wis timbang lali terus Mas. Lah ngene iki wis lali Oh iya toh. Oh, wis boy iki piye iki ya. Monggo dilanjut. Saya dibanding kok ngarep deh. Ratririn noso arino arino yen wus rino enggal ratri kangka dulu mung sliramu tanong liya tak tresnani lahir batin. Pas, Mas Jasno pas. Nggih, saking monggo. Sesarengan campur sari Maharani Budoyo. Lelagon Idang Sari. Mugi katur dumateng sagunging para rawuh warga Kasengkebo. Tangguh Gunung Tulung Agung ingkang satuhu Bagya Mulya. Agamang rasa Sembah nuwun nggih Bapak nggih, sampun diamplopi. Nalikane rai
Nur sik Rosa ya Pak ya. Rosa. Setunggal teman kata kagak panjenengan, mugi saged tetep sambiring saya. Udan krimis wayahe wangi gawe tansah ngelingake anggonku kang asirane sedyan to ado rasa kangen sesandingan bisa ndaling ati among lam-laman kelingan tak titipne wujud sejak ini tresno liwat tambang kangen kang kapindo antenono soko aku kang kegowo angin wangi bisa dadi tombo tombo bang liburing sepi. Tambang kangen kapindo tondo katresnanku iki tak kirimne kanggo sliramu. Tambang kangen kapindo wujud rasa kangen tetan bisa lali ono angen-angen angen-anget ngelamun kang tanpa tepi ngelamun mikirne marang wong kang tak tresnani suwi pepisahan muga enggal lo ketemu senadyan ono tembang tak tulis tondo kangenku. Udan krimis sing wayahe wengi gawe tansah ngelingake anggonku kangen slirane sedyan to ado rasa kangen sesandingan sumendaling ati among lam-laman kelingan tak titipne wujud saja tini tresno liwat tambang kangen kang kapi
Mas Jo Klitik dan Mas Jo Kluduk. Yo, kita hadirkan. Klitik. Iya, dengan lagu yang sudah disiapkan untuk Mas Monggo. Dodos Maharani. Iya. Mas lagu. Jo Klitik, Jo Kluduk. Untuk komunitas dari Duojo, terima kasih kebersamaannya juga kameramen kita tercinta. Yuk Mas Dodos kita hadirkan. Kontring. Sekarang kita monggo. hadirkan Mas Jo Klitik, Jo Kluduk dengan satu lagu. Monggo. Langsung. Selamat datang untuk Master Gantengnya Indonesia, bintang tamu kebanggaan Nusantara Indonesia, Mas Jo Klitik, juga Mas Jo Kluduk. Asamu lan kuyumu bisa gawe senenge atiku, suwe ra ketemu ning endi paramu, apa kowe isih eling aku. Pak Joko tuh janjimu lan tresnamu bisa gawe senenge atiku, nanti saiki kowe isih tak tunggu, nganti kapan kowe ninggalke aku. Matur nuwun, salam hormat Bapak Pak Suyat. Suyat, kamu ganti sakeluarga. Terima kasih Mas Minto, Pak Empo, Mbak Lurah Tanggung, masyarakat Tanggung Gunung, matur nuwun. Konco-konco komunitas Dojo, terima kasih. Fotomu neng kamarku, neng hatiku kaya kowe neng sandengku. Ngene rasane yen kangen kowe, tresnaku ya mung kowe tak kowe nganti selawase. Aku ra bakal bisa lali esem lan kuyungmu. Maharani musiknya Indonesia, saat Jose Mas ya. Lo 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 lo. Moneta profesional sound system. Terima kasih audio shooting profesional. Asemu lan kuyungmu bisa gawe senenge atiku, suwe ra ketemu ning endi paranmu, apa kowe isih eling aku.
yen kangen kowe tresnaku ya mung kowe tak kowo nganti Selawase aku ra bakal bisa lali salah wase. Tepuk tangannya kagem kanca-kanca musik campursarinya Indonesia. Maharani. Ono Maharani Ya. asli saka arek-arek Tulungagung matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir lan batin. Mbok pilih wonten kladhi ngatur nyuwun pangapura, muga-muga kaleburana dina riyaya. Amin. Sami wilujeng nggih Bu, Pak. Sehat nggih. Panjang umur nggih. Kathah rejeki Allahumma. Muga-muga sing gerah enggal dangan Allahumma. Sing bakulan ya muga-muga enggal akeh batine laris dagangane. Amin, amin. Sing nom-noman rande jodoh cedhak jodone. Amin. Sing utange akeh ndang lunaso utange. Sing kreditane rong lunas, muga-muga ndang kredit neh. Lho, lah nyapa mbok kon kredit? Mumpung cah cilik sangune akeh iki. Ya ndak paling tidak kita tuh mendoakan. Ya. Ono melu seneng suwanana nggone Pak Suyat Celeng ki lak ya melu seneng. Kowe iki lek wong sing apik. Kowe iki nek mau SMS aku mau piye to, Jo? Pak Suyak Sapi. Kowe malah saya nemen kowe malahan kok. Pak iso. Suyak bakul sapi. Iya. Ngono lho, dadi sing saudarane Pak Yuyak Sapi. Oh, dadi celukan ki ya termasuk profesi juga. Iya, kuwi padha karo nggonku. Nggonmu kene blantik Wong lek wedhus. bakul sapi. Iya. Kayak Pak Suyak ngene iki. Wong anu daleme Pak Suyak pundi? Wong sakala sik bingung. Iya. Tapi lek ngarani daleme Pak Suyak sapi pundi? Wong ngriko lho minggah. Apa? Apa tanggung gunung. Mergo kulinane sok dodolan sapi. Iya, dodolan sapi. Padha karo tanggoku. Pripun, Mas? Jenenge Pak Ji. Nggih. Wong lek nang omahku goleki daleme Pak Ji pundi? Ora Pak ana. Ji sinten? Ora nek sing ngeroh. Lah, Tapi lek profes- goleki Pak Ji kan bakul wedhus. Nggih. Nggonku lek ngarani ya anu Pak Ji wedhus. Oh ngriko griyane ngono. Ya kono omahe. Berarti kowe ora mungkin nek karo Pak Jok Lutuk mesti ra nek sing kenal ya Kan? nek sing kenal. Lah nyapa? Lah kowe profesimu ya beda lho. Apa iso? Lho. Lah kowe dodolan apa nang omah nyambi apa? Ya kire. Lah. Andane ngomahmu bayan ngene Pak Jok Lutuk ra mungkin nek sing ro. Iya. Anu ngene Pak Jok Lutuk kirek iki kok ndi? Mesti lagek Ya mudeng. pancen raiku koyo herder ngene ya. Ngono. Wong ki ya aja apa kuwi bedak-bedake. Nah, sing penting Ngono iki nyambut awake gawe. dhewe bengi iki tasyakuran nggone ngenekke kitanan Sunatane Pak Suyak muga-muga apa sing dadi gawene. lambene iki mbok maca undangan. Ya lah ya. Sing dikitanke iki Pak Suyak. Hei. Kok Pak Suyak to, Mas? Oh burus. Loh. Burus ki garwane kok iso. Oh dudu anake to. Loh, putrane sing disunat. Oh Ngono lho. tak kira lek oh burus iki garwane Pak Burus Suyak. ki garwane. Kowe iki mare ra maca undangan kuwi lho. Ya maca tapi peteng ki mau. Ngono. Lah iki ki paling ora ki melu seneng nggone Pak Suyak ki keluargane keluarga besar. Oh iya nom gede-gede kabeh lemu Bu Suyak lemune kaya ngono kuwi. Piye to, Cak? Malah ngerti lek dagelane seragame kuning melu nggae kuning. Malah kaya grupe dagelan Bu Suyak. Dan kagemane baju kutu baru rupane kuning, jilbabe abu-abu, jarike ireng, kulite ya coklat. Kayak madu mangsa sih. Wis kaya matu mangsa. Busuk, Ah, burus. ngono ki dipujake. Nggih, burus sehat selalu, Burus burus. matur nuwun, Matur pyaine nuwun. ya grapyak semana. Apik Lho, ki kok. munggahno burus munggahno jan kaya dagelan Rio. Wis Ya. padha seragame. Kuning ki nyapa to tak paske ana daleme Pak Suyat karo burus. Kuning ki ndi bocah ki? Nek kene ra aku kira. Kowe iki pindah mbok SMS ngono apa WA? Kene kono sakmene ya. Pindah ra omong. Dadi wis pas. Piye? Ngono lho. Burus, Heeh. burus. Ya burus ya. Yai ning guyu Oh ae. iya. Ya tene ya si ayu. Lah ora ngono Pak Suyat ora tresno. Burus ki lemu. Pak Suyak cilik kuru. Nggih, ngapa Mas? Ketoke kok Pak Suyak ngenes gitu.
Nggih mboten. Ini keluarga yang sejahtera, keluarga yang harmonis, keluarga yang sejuk, keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Muga-muga nyawiji. Dadi pas karo agemane Bu Suyak utawa Burus. Nggih, nggih. Ngagem rasukan utawa klambi sing pas padha karo aku. Agemane Beliaunya rupane. nggawe ageman sing rupane kuning. Nggih, nggih. Kuwi tegese kuning. Insyaallah kuncaraning bakal dieling-eling. Oh. Dadi kuncarane anggon membina rumah tangga karo menyebut Pak Suyak lan Nggih. momong putra-putrine insyaallah bakal dieling-eling karo tangga teparone, bakal dieling-eling karo keluargane, bisa menjadi contoh, bisa menjadi barometer percontohan keluarga-keluarga yang harmonis. Edan. Pak Jok nutuk kirek iki kaya bisa. Edan. Ngene iki paling ora ya melu seneng aku nyawang sampean. Aku ki lek sing duwe gawe Nggih, nggih. kaya nyebut Pak Suyak Burus Nggih, nggih. iki jan ngedap-ngedapi fasilitasnya ora kalah karo awake dhewe lek meneng Tulungagung. Selama 8 tahun nggih. baru kali ini fasilitas yang istimewa. Kutha karo desa saiki wis ora ana sing beda. Ora sing beda. Pemerataan pembangunan saiki wis padha aspale. Padha aspale. Terus ya wis padha ramene. Nah. Bedane nggon ngendi umpama padha nggon ngendi? Kipas angene lek masang gedine kaya ngene iki. Dalem. Awas kok kono. Lho, ngene iki. Lambemu iki pancen nggon pegunungan ki semilire angin semribit kene iki. Tak kok kipas angin. Kok kipas angin lambemu yo. Nggon gunung ki yo ngene iki, mula genah Ngantek. lipah lo jinawi. Ngantek nggo jagani lampu mati ben wirang. Pak Suyak Pripun? jenenge wong lek sekala laut solar entek Nggih. lampune mati. Nggih. Izin. Pak Suyak ki ben Tontonan apik-apik kok njur lampune lampune mati. mati. Nggih, Izin. nggih. Tapi Pak Suyak insyaallah ora bakal izin, ora bakal kewirangan, Burus ya ora bakal kewirangan. Mengantisipasi. Antisipasi. Pripun Mas Kluthuk? Iki lho, ngedek niting listrik barang ning kene iki lho. Iki ben lampune ora mati iki kok. Wis aman awake iki. Lah kuwi nggih nyepaki sampean nyetrum ndasmu kuwi. Wong mripate iso ndelok ting listrik barang ki ya ngopo kok iso. Lah ngene ngarepe kok ora. Lah ngono kuwi dipujekke sing lenggah Pak Suyat, kadamping kalian Ibu Rus, Burus. kasengkuyung keluarga gedene tur sik diberkahi warga masyarakat kaya ngene akehe. Ki awake dhewe njanjinya bungahe, mula aja sok nyepelekne. Ayo padha sregep nyambut gawe saya tekuna salate, besok ben slamet donya akhirate. Ngono lho. Wah, lah ngomongi ngono kuwi kowe kalah karo aku to aja. Kok kalah kepiye to? Sing deloken to. Tamu sing ngarepe jilbaban kabeh. Deloken. Deloken jilbabe rapet, salate ajak nek duwe utang mumpet. Deloken ngarep dhewe iki deloken. Jilbabe rapet, salate ajak, duwe utang mumpet. Lah nyapa? Lho, lah piye to nek ora ngono kebutuhan lho, Mas. Lah Rumangsamu. ngomong ngono ae ya pedhot. Lha apa iya? Lah, bojoku kuwi Pripun? nang omah ki ya alhamdulillah Usaha. poso ndek iki Nggih. ya wis gawe jilbab. Wah, alhamdulillah muto karo Mas, barokallah kuwi. Sing ngomong sapa? Loh. Jilbab itu menutup aurat. Nek krana wis duwe ati kang niat kanggo nutupi aurat, kuwi sengkuyungan dukungan supporten. Lho kuwi lek beliau-beliau bojoku ora. Loh. Lah nganti jilbaban lak bunga to sampean? Lah mergo tumone akeh ning gundul kok. Sing apik ana kecap terus muten ndase. Rumaksamu cilat ya. Wah ngono mbok omongne iki. Kowe lek ngomong agama ya pedhot karo aku kabeh. Piyayi kene iki deloken leh grapyake Iya, kaya ngene yen wis enek toh. tontonan guyub rukune Wis. kaya ngene Kowe- tur ya kondosivitasnya luar biasa. Kowe karo aku ki wis makaping-kaping marasuan ning tanggung gulung ki Hah. makaping-kaping. Kene Dadi ro. wis aku ki wis ora pangkling, ora wanuh karo warga masyarakat kene. Ki jane terapi dhuwur sithik no apik ya. Lho sing Awake dhewe ning kene terus enek sambu. sing pas nang kene, sing pas malah ngene iki. Lah ngapa Madep rono. Iya iya iya. Lah nek diseting ke kono ade kaya numpak bis Rukun Jaya ngene. Wah, aku ki bengi ki hiburan tenan lho nang daleme Pak Suyati. Awak dhewe iki bengi melu wayang rai ngono kaya debok. Wah, domongi lagi teko salaman karo masyarakat kene nyenengke lho, Mas. Lho. Wit kok kono ki tak delok ya ora ketinggalan kok. Heeh. Ngono ki salaman sugeng dalu budhe aku ngono. Iya iya iya. Tak demok tangane nu liwat nu ya ambune beda. Ambune piye to? Nek cara daerah kene paling ora ndelok ambune lengon. Heeh. Ki gawe aks. Sing ngono nom-noman. Iya, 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 iya. Aku rene ya salamanen. Karo kene iki ya. Rono. Ngono ki ya
gak ketinggalan. Ngono ki tak delokno Mak Sumribit ya gawe parfum ya. Apa aja? Lho wong desa ki padha karo kutha. Ora kalah ya, Mu. Tak delokno ambune kaya Mbah Mensu. Berarti itu mbasnya ning ngene super kampret kene paling rek. Supermarket. Supermarket lek gedhi lek cilik ya super kampret. Oh, nek ini super kampret, mudun sithik nek. Apa? Indo ngapret kae. Kowe iki lek ngomong kok olehmu. Aku mbasa rene lak gawe apa kuwi jenenge Mbah Menso. Menso. Lah, sing kono ibu kae. Sing nggon among tamu. Heeh. Lenga wangine kaya Kyai Sepuh. Apa aja? Pixi. Iya. Mlebu rono nek Kyai kakung-kakung kae. Loh, rada modern. Apa? Belgium. Sing ngadang mbri dhewe kae. Heeh, sing Mau salaman metu sing ngejak foto luwem niram keleke ambune kecut kae. Kemo to? Iya iya. Kayak ngawure. Sapa? Ojo dhewe mo to? Nggih, nggih. Semlebune kan iki minyak wangi ngawure. Apa iya ta, Mas? Iya, ngawure mo. Ndamel napa? Rimason ki mo. Ini beludru. Lah ngene kaya ngene bantere. Oh, nek adem masuk. Kyai Sepuh ki sok kala ndak kena masuk angin. Masuk ngain. Iya. Lho, ya ta bayare gudi ta bayare iki pasang ngene gede to iki. Pak Suyat ra didialit ki Pak Suyat. Pak Suyat, yen saya asine rada cilik Pak Suyat. Angin kok gedine kaya ngene. Nggih. Mula matur nuwun. Ya wis pokoke. Arep kaya ngapa? Arepe kaya ngapa bengi iki acarane Pak Suyat disponsori kalih Isuzu Panther menika nggih. Matane lho iso ndelok kon ndi-ndi. Mau ting listrik saiki susu Panther. Liwat tok. Lah kira ra mbok waca kae sepeda motor Suzuki Tornado barang kae. Suzuki Tornado. Suzuki Tornado ki nek ilate Jepang, nek ilat tanggung gunung Suzuki Tornado. Berarti ya padha karo Yamaha. Yamaha. Yamaha ki lek Jepang, lek tanggung gunung iki Yamaha. Lah nek uripe suwi ning Arab. Ya Mahmud. Oh beda ya. Beda. Lah umpama ning terminal kowe numpak bis. Ya aku ya numpak Mundulu. Mundulu. Eneke ning ndi ki enek Tulungagung Jakarta ki Mandala lho. Mandala iki lek Jakarta lek nggone Tulungagung ya Mundulu. Ngono. Jawa beda ya. Beda. Terus Hampire ora kae. ngisi bahan bakar. Bahan bakar kae. Ning ndi? Partomino. Pertamina. Pertamina iki lek Jakarta lek kene iki Partomino. Oh beda ya? Beda. Oh. Berarti nek onde-onde iki loro. Loro. Nek siji? Onde. Oh. Nek separo? On. Kae berarti sing lenggahke tenguk-tenguk. Nah, kleru. Piye kuwi? Nek tenguk-tenguk ki wong loro. Lah nek wong papat? Wong papat tenguk. Ngono lho. Nek wong telu? Nek wong telu tenguk. Wong siji? Tenguk. Lah nek separo? Teng. Ngono lho. Kowe iki apa tumun kok enek Lho iya, separo? separo Teng ngono barang. kuwi. Kowe iki mesti mbok gawe-gawe mesti. Ora nanya apa lho. Apa tumun kok enek? Lek panganan. Panganan. Ote-ote. Ote-ote iki loro. Kayak kleru. Lah Ngono lho. bener. Ote-ote iki loro. Nek sitok ki ote. Angek separo. Ot. Oh dadi enek jenenge dhewe. Enek. Ngono. Jo. Tulung aku lak nggon panganan. Nggon panganan kene iki. Dadi panganan ya seneng. Seneng. Sampean Iya no. panganan seneng. Demen aja. Lho. Nyapa lho ora seneng. Iwak sapi doyan. Doyan senenganku kuwi gisine akeh kok. Pak Suyat Pak umpama Suyat. masak iwak sapi di bumbu lapis, Bumbu lapis iya, seneng. doyan aku, seneng. Daging sapi bumbu lapis, Seneng aku. di oseng-oseng, Senenganku kuwi malahan. hebat. Direndang iki malah hobi temenan, makanan kesukaanku kuwi. Daging sapi dilapis seneng. Seneng. Dilapis lho, Iya dilapis ta. seneng. Seneng. Umpama daging sapi bar dipotong terus ora dilapis no seneng ora? Ora dilapis. Geseke urung mateng. Entah ngono kata. Ya moh no. Tah nyapa lho, Jo? Ya gah no. Nek mateng, Mateng doyan. nek entah. Gah. Wah, Lah, letong nek digoreng. doyan. Lek digoreng doyan aku. Wong diwe daging ae ora mbok pangan kok letong mbok pangan. Semangat letong ki sapa? Pak Suyat ki lak juragan apa ki? Sapi. Sapi. Lah iki suguhane lak ana daging sapi Ro, bumbu ro. lapis. Iya. Terus dibumbu apa kae mau Jenenge rendang. rendang. Lah iya nek dimasak mateng sampean Doyan. Nek umpama daging mentah. Ya moh no. Lho telek nek digoreng. Doyan. Kowe iki mbok golek liyane telek no ngopo to? Lho, Wong daging wae akeh lho kok golek telek. Sing telek sapa to? Lho,
Lah iya sampean lak dicawisi Pak Suyat burus to. Ya. Rendang, daging sapi. Daging sapi. Masakan enak. Enak. Mergo mateng. Mentah doyan apa ora? Kagak. Kok ngengkel to begitu enggak. Telek nek digoreng. Doyan aku. Bocah iki kelainan lho iki. Ora. Telek barang kok digoreng doyan. Kok telek itu sih? Lho, lah iya to delok to. Daging sapi mateng doyan. Heeh. Entah mau Iya. telek lek digoreng. Oh, lagi nek teleke barang. Mula to nek dijak omongan ki dipenggokke karo ora ki didelok Ora ngono. golek sapine kok rumah samu. Lho lha lapal ora lak melu bombong kok iso. Bombong. Dipujekke sing kitanan. Ya, muga-muga ndang garing. Muga-muga ben sandang digunakne. Muga-muga bendang iso digunakne tegese bendang iso dienggo aktivitas apa jenenge dolan karo kanca-kancane. Sampeyan ya tau sunat. Iya kecilik sunat aja aku mbiyen. Nek saiki lak musuhe laser. Laser, lek mbiyen zaman semono nggon kuwi cakon ejaran mbiyen. Lek jaran. Takone jaran piye? Nggih gunting ngono kan. Nah, Gunting. saiki lak langsung dikatoki iso. Ya saiki. Nah, sampean biyen tutupi Lek mbiyen aku mbiyen gawe sepet ngono ganjel sepet. Terus tutupi cething ngono kae Lho, mbiyen. lho, lho. Mbiyen ngono kuwi. Biyen impuse pati rasane nek rong seminggu rong ilang lho. Wah, iya. Mbiyen aku gondangi yo mbiyen kok. Tutupi ceting ngono. Cething kuwi tutupi cething kuwi to. Dalah aku anggletak. Heeh. Dalah tak kon ngancani Pake to. Nggih. Dalah Pak yo turu. Dalah aku padha turune karo Pake akhire cethinge ning ndurku, lah kok kucing liwat. Terus Diambu amis-amis apa cething dibuka, nggonku dikrauk. Maling nggonku saiki bret-bret gitu. berat-berat mbok omongke ya ngopo kok iso. Nembok mlawe pengin roh. Ora sudi. Wis padha duwene kok ndak mbok tawakne kok iso. Tapi kan ya. Sing kitan ki muga-muga dadi anak sing soleh. Amin. Iso ngangkat derajat martabate piyai sepuh kak karone. Sementing kuwi. Migunani negara, agama lan Ya. budaya. Nah. Mula dipujekke sing rawuh. Ya, Saged nembang to? insyaallah. Saged. Insyaallah iso. Aku pekewo lho ibu-ibu soalnya sing rawuh ketoke agamise Lho kuat. iya aja kene Ojo iki. disawang akses Oh. masuknya terlalu dalam. Tapi menanamkan agamanya itu luar biasa. Aja meneh kok ibu-ibu, bapak-bapak kene iki ya kaya ngono aja. Kowe ro dhewe masjid sak nggon-nggon. Sak nggon-nggon Kene iki angger kok jam Oh. jam 3 isuk, jam 4. jam 4 arepe subuh. Ki kok ning masjid ki enek adzan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Delok. Mesti ning masjid. Lho. Kok ning masjid piye? Budal ning masjid. Gak ning alas golek kayu. Ya ning masjid kok iso mbok tekoki ning Lah masjid. ya aku takok tak ngopol kok. Lunga lho nesu. ya. Kok gampang nesu. Sing aku yo gawe sangka. Pak Ibu Ya. matur nuwun, Pak Minto. Mbak nuwun. Nuwun. Sampeyan tinggal balik kok keterang aku piye coba? Kok iso bali? Sing penting tetep komunikasi ya Mas Minto. Lah, iya. Matur nuwun. Ah, tuh. Ala rase nyuwun. Jan yoga. Pak Suyak wiri Pak Suyak. Biasa bombong kok penggalihe wah. Batine iki wira-wiri karo nyawang burus. Bojoku bengi iki ayu men. Lah tekno nyapa, piyai sepuh ki ya ngono kuwi. Kowe iki kudune melanulat burus ngono kae sing seya sekata mendampingi seorang suami. Bojoku iki jan sangel era apa? Apa? Lek duwe dhuwit iki lagi seneng lek ra duwe dhuwit mesti nyemoni. Piye? Tenan aku tahu kok. Mbok tinggal? Tak tinggal, bojoku kan mesti gawe basa dhewe-dhewe to. Heeh. Angger gawe anu aku mulihno, aku lak biasane iki angger mulihno dodok-dodok lawang ngono to. Nggih basa apa Basa isyarat? iya no sing Oh, karo oh. keluargaku dhewe. Oh, iya. Tadi aku angger tukaran karo bojoku ki tangga mesti ra tau krungu. Pripun? Angger takokno, si Mas si op ngono. Masak apa ngono. Iya. Si Mas si as, Apa kuwi? masak asem. Dadi nek omong ki Ya, gawe syarat. syarat. Iya piye? Si same si op ngono. Apa kuwi? Sambele apa? Si tras, Apa kuwi? trasi. Alon Sipet, wae. sipet si op si ora. Ngono. Apa kuwi? Pedes apa ora kaya ngono. Bojomu ya menampa. Ya nampa. Pripun ngono nek kuwi. jawab? Sinyam lho. Apa kuwi? Nyamer-nyamer ngono dadi pedes ya ora. Oh. Lah dek iki kok koyoke ora entuk Ora lawang. entuk lawang aku dodok-dodok lawang lah kok bojoku nakoni kon jero ngono. Pripun? Sisop-sisop siku sibeng-sibeng kok sidok-sidok silang ngono. Kuwi apa artine? Sapa-sapa kuwi bengi-bengi kok dodok-dodok lawang. Iya, ya. Kowe
iso ngono bojomu iso napa apa ora? Apa wong kuwi padha keluargane. Jawab kok jero omah. Ya kok omah ngono. Lawang rung dibuka. Lawang rung dibuka. Muni piye Mas Kluduk? Sisop siku, sibeng-sibeng kok sitok-sitok silang. Sampe jawab. Aku yo jawab. Piye? Siak sidik sibu simusiwe. Dodok ya ampun, ya ampun, ya ampun. Siak sidik. Ya. Piye siak sidik. Ya ya. Siak sidik sibu simusiwe. Artine apa? Aku dek bojomu dhewe aku. Ya ampun, ya ampun, ya ampun. Ya iso kowe jawab. Wah, demok pisan kata idoni ndasmu. Terus akhirnya bojomu ya nyari meneh. Nyauri ngono. Aku Pripun? anu siak sidik sibu simusiwe ngono. Nggih. Bojoku kok jero yo nyauri. Sibeng-sibeng kok simul siap singgo sidu ngono. Nampamu basane Iya, piye kuwi? sibeng-sibeng kok simul siap singgo sidu ngono. Bengi-bengi kok mulai apa nggo duit ngono. Ya kowe wong lanang ya tatak. Aku wong lanang ya tatak ngono. Siur sidik, si bale si kalah aku ya ngono. Apa? Ora Dik, totoan babalane kalah aku ya ngono. Oh ya iki Piala Dunia, bener kowe. Lah. Bojomu mesti nesu. Nesu lah kok bojoku nyauri, ayen si bengsi ik simul si gak singgo sidu, si turu sindang sidus ngono. Apa kuwi? Ayen bengi iki mulih ra nggo dhuwit turu kandang wedhus ngono. Kowe ya ngono ki ya Aku manut. ya ora lho, aku ya ngene. Asien si bengsi ik si turu sindang sidus, si sisu si ame sisri aku ya ngono. Napa Mas? Asien bengi iki turu kandang wedhus sesuk ambune serindil aku ya ngono. Ya si pangan ngono. Apa? Pangan. Siken no. Apa kuwi? Kecing. Chicken lak siwar. Apa? Kecingo lak wareg. Warek kok ya si ursikel. Apa kuwi? Ora kolu. Sikal ya disisur siban. Apa kuwi? Ora kolu ya disurung banyu. Ya kesen no. Apa kuwi? Kesereten. Ya engko lak ndang sindang sibong. Apa? Ndang bongko kowe. Oh ya akhirnya ya si insilah. Apa kuwi? Innalillahi. Mangsamu. Ayo nyuwun larasing malah kaya ndelok wong nanggap dagelan iki. Wong rene padha tanggapane lho kok iso malah ndelok kene iki kepiye. Sing tak aku lah ro. Ngapa? Sebabnya apa kok meneng awake dhewe anu. Sebabe napa Mas? Ketoke karo yogane ade iki beda partai gitu ya. Beda bendera tapi tetap bersatu padu bahwa kita adalah putra bangsa Indonesia yang taat dengan NKRI. Tepuk tangan untuk masyarakat Indonesia. Loh, ngono. Mbah Mudin ya lenggah matur nuwun. Matur nuwun. Mbah Mudin gundulmu. Mbah Mudin gundulmu. Sinten? Kuwi sing dodol iwak ning Brumbul ya. Wah, jan. Pakde kuwi ora. Anu ya Pakde. Mbah nuwun, Siap, Mbah nuwun. nggih. Nyun peloke, matur nuwun, nyun peloke. Tepangaken joklitik lak nami kula. Dagelan asli saking Ponorogo. Dagelan sing wis kondang kaloka. Dalu niki sowan masyarakat sedaya. Mas Kluduk. Ya iya. Alampine. Ya kaya aku mau lho kok iso. Aku ora hafal lho, Jo. Lho ya piye to ya ampun. Ya, ngono kuwi aku ya. Menyang palur. Palur. Jo mangan entung. Iki lho. Ilingen. Iya. Kembang kenanga diwadahi tampah. Kula meling sedulur tanggung gunung. Sregepana. Sregep golek ngibadah. Penak lho. Ayo njajal. Bismillahirrahmanirrahim. Modele nek kon nembang kayak gamelan lho, delok raine lak murat marit ngono. Modele iki kok. Ya aja omong ae, wis dipapak lho. Wah, Ayo makan ikan gitu ya. ya penake ngene iki lho nyambut kene. Kelatan ki ngene iki. Ayo. Ayo tak. Aku tanggapane seneng. Bude sing ngagem jilbab kuning guyu nganti ketatap boyoke ponakane barang ra ndelok nganti guyu kaya ngono-ngono. Waduh ora masalah. Bareng karo Soto watap barang ra ro. Ayo. Delokan kae. Delokan ta. Engko tetenak nguyuh bar iki. Ngono.
Dina riyaya akeh wong nganggo kebaya. Kuwi mesti to. Riyaya ki nek ora kebaya ya agamis ki mesti. Oh iya. Ngono. Rungokno lho iki. Bisa tak rungokke. Rungokno aku tak karo mikir sik aku. Dina riyaya akeh sing nganggo kebaya. Nem ta? Yen montor mati aja lali tuku aki. Iya. Aku mung ndongakne dumateng Bapak Suya. Terus Muga-muga akeh rezeki. Allahumma amin. Jamaah. Loh. Nyapa ke jamaah barang iki? Ora sanggahe kok iso ya. Walang kekek. Walange kadung. Walang kekek mencok ning wit pari. Ayo sederek aja nganti bingung. Sregepotno anggonmu ngaji. Kapal api mas, kapal udara, kapal selam, main kitiran. Bukan familia mas, bukan saudara. Siang dan malam jadi pikiran. Ya iyo, ya iya, ya iyo, ya ya yo ya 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 yo ya yo ya ya yo ya yo ya ya yo ya yo ya yo ya yo ya. Apa? Loh. Ya nembang rumah samu rene. Lho nembang lho. Lho, ya nembange aku melak wis to. Jok klitik lak nami kula. Dagelan asli saking Ponorogo. Tibane aya Dwi Lingga Saleh Nukara. Purwakantine kudu cetha. Iya aya Hapsara Hapsari wis gandengane. Ngono roh aku lek kuwi. Bathara Mesti ya Betari. nah Dewa Dewi. Rempela Sekilo 15.000. nah ngono ayo. Mendingi bar tuku kok. Bar kuwi bar Golek tuku. ne angelera. Bar tuku aku nek rem. Ya kok mbok omongke ora nyabrak tuwapi lambemu. Mbok kon ngomong karo gah. Ngono. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Lah ndonga eta ya. Tepangaken nami kula Jok Kluduk. Lah ya ampun Jok Kluduk iso nembang ya. Ayo ya. Ya ngono larase pelok ya. Tepangaken Nggih. nami kula Jok Kluduk. Lah ya ampun Pak Surat iso nembang kaya ngene. Sisi yo gila ta. Lah kaya celeng sampe dibelah. Ayo melu seneng ora. Ngono. Kula celeng. Kok iso ora ayo. Tepangaken nami kula Jok Kluduk. Ora cengengesan iki larase ya tenanan kowe. Ya kelingan. Ngono. Kelingan Pak celeng aku. Nun sewu aku tenan aduh. Pak celeng jan aduh. Nyapa ora doyan? Enake ramu aku. Tepangaken nami kula Jok Kluduk. Kula niki asli saking Blitar. Ngeten iki lho Mas, suarane nek umpama laras pleng pelok ya tibane 6 gongi ya 6. Pun nganti mleset nek swara ngeten iki kudu jenengan kudu sigap. Kula yakin nek yoga-yoga ngriki arep kaya ngapa tetep apa ki ngutamake gong laras nggih. Lan nek pun kendangin teletang telung tung tak entak. Pun kesupe telung tang tung entak. Mungkin nek pun ngriku telung tang telung tung entak lagi iya lah. Kula badhe nembang dlalutung tak entak. Aduh. Anak sapa to jane iki? Guyune kok. Ijane wong panakan jaran sebeker. Tepangaken nami kula Jok Kluduk. Ditabuhi mboten? Mboten sama, Mas.
Kula niki asli saking Blitar. Iya. Insya Allah benjing dados dagelan sing kawentar. Mula niku kula sregep ikhtiar. Ya iyo, ya ya, ya iyo, ya ya yo ya yo, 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 ya yo ya yo. Mlaku terus nang tak entong. Mas. Matur nuwun Pak Surat sekalian Ingkang sampun kersa caos hiburan sami ngiyataken seni kabudayan mugi-mugi Pak Suya asal berkah saking pangeran. Matur nuwun para rawuh kang tindak mriki Kula dongane sedaya kathah rezeki. apa nontone sing adoh ra nyedak rene ya Uga tadongane muga-muga akeh rezekine. ya yo ya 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 yo ya ya yo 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 ya yo ya yo lho ngene iki penak mergo awan mau wis ana tayub Tayuban ngono. barang ade. Awake dhewe iki ya pelawak ning aja ninggalke Oh, ya. tradisi. Daya ki akeh sing senengi ya. Kula meling kanggo prawan saiki. Ayo, eling-eling. Kabeh wae kudu sing ngati-ngati. Yen gawe katok jero kudu mbok rangkepi. Mergo saiki akeh entuk mandi-mandi. Anu Pak Mudin kuncine teng ndur lawang, Pak. Nggih. Mboten dewe Pak Demu. Pak Demu. Dadi paling ora lak pitutur. Heeh. Eling ra? Eling insyaallah. Eling-eling menungsa aja lali. Kabeh wae besok bakal mati. Ayan wis mati Mas, ngundang sanak famili. Dipendem jero, dikempet yu ngatemi. Hei! Dikempet bumi. Lho lah ya bumi. Ora kok dikempet yu ngatemi wae. Lah ya, lemah iki wis diwakopne karo yu ngatemi ngono lho. Iki bumine yu ngatemi. Oh berarti bae tanahe yu ngatemi. Yu ngatemi ngono lho. Sing ro awakmu. Ero no, aku sing ngurusi kuwi ya. Ana kubur iku eneng sing nekani. Ayo Mas Lutu. Malaikat mungkar nangkir kuwi sing nakoni. Suarane Mas gedhe ngekirisi. Ayo. Mayit melayu terus ngejak remi. Astagfirullahaladzim. Nyapa tapi nyapa tuh jane. Kuwi sing diarani pekat penyakit masyarakat kuwi larangane agama. Aja nganti kowe tumindak remi utawa dadu utawa njiki. Kuwi paling ora dilarang karo MUI. Ngerti ora? Dilarang. Karo agama dilarang. MUI. Iya lambe MUI jak omong-omongan. Iya. Dikempet bumi wiwerdi karo siksane bumi. Iya lah ya. Kok iso ngejak remi lambemu kan mbok remi karo sapa? Yu ngatemi. Ora ge yu ngatemi. Wis malah ngatemi sepi ra kancane ya jak remi akhire. Ana kubur iku akeh panggoda. Uler klabang kala jengking padha mara. Ana malaikat loro teka nggawa gedhe. Ayo. Ababmu ra enak aja. Jajawe nyanyi ya.
Oh, ababmu berarti kau kene mendal rono. Wah, aku ora mambu iso. Lagi temuan iki jane apa bal bekel aku. Ana kubur iku eneng panggoda. Ayo. Uler klabang kala jengking padha mara. Malaikat tekaja terus gawa kata. Ayo. Mayit melayu terus nyilih kumpul. Wedi siksane neraka. Iya. Kok iso nyilih kumpal, mbok ngumpal sapa? Yu ngatemi. Lah, balik rono nek. Yu ngatemi ya. Aja gawe yu ngatemi. Balik gembos, yu ngatemi balik gembos. Ning akhirat. Ya, Mas. Ya. Ora ana sego berkat Neng akhirat ora ana rondo minggat. ning akhirat ora ana soto babat. Ayo. Sing enek kentase Pak Somad. Siksane akhirat. Lah ya Pak. Ora kok kentese Pak Soma. Iki nyapa? Oh guyu. Siksane akhirat. Seneng guyu. Seneng matamu. Siksane akhirat ora kok kentese Pak Somad. Ya wis. Lah kowe ro kentasan mbok ngentes apa? Yu ngatemi. no. Bola bali yu ngatemi. Lah yu ngatemi akan dikentas. Wong ki muatan hati itu bagaimana ngono lho. Iya. Hati karo delok to. Hati karo lati ki kudu cekak. Kudu cedak. Iya. Kowe ki mare ra ngerti lho. Roh, ra roh ya. Bedane apa masjid tingkat karo tingkatan masjid? Bedane? Ra mudeng kowe. Gak mudeng lho. Duh, ngono kok kowe mondok. Yen kowe prei kangge ngaji. Yen ana wektu kowe nyantri marang yai. Bedane tingkatan masjid karo masjid tingkat ki ya jelas ana bedane wong beda jenenge. Bedane? Yen masjid tingkat kuwi bangunan. Yen Tingkat. tingkatan masjid kuwi nggon ngibadahe. Eh, Wong haji kae mesti umroh. ya. Yen yang umroh urung mesti kuwi nek haji. Oh, Wong salat kuwi mesti wudu. nek wong wudu lak urung mesti salat. Salat iya. Lho ngono lho. Ngarep omah karo omah ngarep kuwi ya beda. Kok beda? Nek omah ngarep kuwi kenek didol. Nek ngarep omah kuwi latar. Oh, Ngono lho. Areng kae rupane ireng. iya. Urung mesti nek ireng jenenge areng. Ngono lho. Berarti padha. Padha apa? Kawin karo nikah. Bedane? Lek nikah kayak mesti kawin, tapi lek kawin rung mesti lek nikah, ngono. Lah kok iso? Iya, lek nikah kayak nggawa seksi, kowe tau temuan kawin nggawa seksi.